jaket jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi Baladewa to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak bantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis gelelenge ra jamak-jamak. Jangan dewa wae. Iya jangan bae Tunggara. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung bareng. Wonten dawuh. Sapa sing ngetasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celele bakun cepet celele. Wah orane kok dadi gleleng ya. Wajan iki gliyane wis top iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati lak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar ki nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Kandangi kok. Oke. Petro Kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki mujak-mujak adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ora dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi seprup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun wong gawe pusaka kaya aneh-aneh ora. Iki kiai apa, Tru? Mbah